Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, pepanggihan malih kalian kula Faramadina Azizia Effendi selebete pawarta pitu. Sawetawis pawarta ingkang badhe katuraken inggih menika ngingingi Jakarta Ramadan Fair kali 2021 dugi akan ragam kuliner khas poso. Pramila sumangga dipun semak jangkepe pawarta dinten menika. Sasi poso sampun dados tradisi masyarakat kangge ngabuburit ugi bebujung takjil dados menu bika siang. Sapunika Festival Kuliner Jakarta Ramadan Fair kali 2021 sampun dugi dados papan bebujung menu bika siang. Jakarta Ramadan Fair kali 2021 dipun resmiaken kalih dening Salahuddin Uno dados Menteri Pariwisata lan Ekonomi Kreatif ingkang 11 Maret kali 2021. Jakarta Ramadan Fair kali 2021 puniki dugi akan festival kuliner ingkang kedados ing lapangan Banten, Jakarta Pusat wiwit saking kang 11 ngantos kali 12 Maret kali 2021. Di acara puniki para pengunjung badhe dimanjakan kali hidangan khas sasi suci poso, wiwit saking hidangan pembuka ngantos penutup ingkang eco. Para pengunjung ugi angsal menjelajahi variasi tedo khas saking pinten-pinten laladan ing Indonesia ingkang terinspirasi dening tradisi poso. Soho wonten pinten-pinten camilan kekinian. Sanes naming kuliner, Jakarta Ramadan Fair ugi dugi akan bazar poso ingkang nyade pinten-pinten kerajinan rasukan lan sanes-sanes. Kejawi puniku, para pengunjung ugi dipun sukakaken hiburan lan kegiatan menarik. Kados pentas seni, acara panggung ugi lomba. Acara puniki ngada tujuan kangge damel kewontenan poso ingkang meriah lan ngencengi sesambetan antawis wargi Jakarta. Para pemirsa, pawarta menika mungkasi siaran pawarta pitu ing enjing menika. Sedaya kanca ingkang ngayahi karya serta kula, Faramadina Azizia Effendi ngaturaken anguking pangapunten lan panuwun awit kawigatosanipun panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.